Sawijining dina, tepate ing desa Padha Asih. Ana keluarga kang dumadi saka Pak Edi, Bu Ani, lan Naya. Pak Edi niku kepala desa saking desa Padha Asih. Dheweke nduweni garwa namine Bu Ani. Bu Ani iku wong sing apik banget marang saben wong. Dheweke uga tresna banget marang keluargane. Lan dheweke nduweni anak wadon jenenge Naya. Naya uga dudu jenis bocah sing gampang srawung lan gumbul. Apa maneh karo bocah lanang. Mula dheweke ora tau mikir pacaran. Nanging ora pas wektu iki. Iki ya iku bab awal ketemu lan ing sawijining dina. Assalamualaikum. Kok iso kalah mana? Assalamualaikum. Pak. Waalaikumsalam. Loh, wis padha teko. Pak. Nggih. Pak, Nggih. Rene lungguh sik. Pak. Bu iki lho Bu anak gayo. walah ana daya to. Bu. Nai. Kaweno ngombe enem ya, Nduk. Nggih. Kenalno, ki bojoku rek ya, jenenge Bu Ani. Monggo diunjuk, Mbak Mas. Nggih. Oh iya rek ya. Kelompok iku dibagi loro. Kelompok siji aku Meisa mbek Radit. Nah, kelompok loro iku enek Rea, Tina ambek Jagat. Ikat memene nang kan. Iku sapa ya? Kok tegas men? Lah, aku turun ndi, Pak? Wis kon iku gak iso saka omong. Oh iya, sing lanang ayo melu aku saiki tatanan nang penginapan. Sing wedok turu kene ae wis cukup. Yo, ayo melu ibu noto barang. Nggih, Bu. Ayo, Rek. Kula tinggal riyen nggih, Pak. Oh iya, Nduk. Monggo. Ayo sing lanang melu aku. Wis iki kuncine ya, Le. Tak tinggal sik. Aku ana rapat. Nggih, Pak. Matur nuwun. Sampeyan atos-atos riyen. Le, Nggih, Pak. Rek. Ayo. Kayu kabeh, kenalno iki arek KKN. Dan ayo melaku nutup marang KKN nang sawah. Nggih, Pak. Kula tak usul sari riyen. Nduk melo Mbak Rea, Mbak Kinan karo Mas Jagat, Caan Dira karo Indah ben rame. Nggih, Pak. Sing salin dan salin wis. Gua langsung mangkat. Dikene iki masalahe akeh curute. Banyune yo kurang. Makane wong-wong lek banyune gantian. Wong kene cek durung nemu solusine le. Nduk. Sapa ro sampeyan iso ngekeki solusine? Nggih, Pak. Engken kula kare lare-lare mbantu majosi solusine. Nggih.
Nan, aku pengen rasanya sak kelompok ambek Bagas. Seneng nek terus bareng-bareng. Bedakno KKN ambek Dek Joko. Kok ya sik pengen berdua ya. Aku wis kate mari ki. Ayo engkos ning Misha, sakno dhek wedok dhewe. Wah, ketemu Bagas aku ya. Ayo Kat, mari kene arek-arek. Nah, kita tinggalnya sama ya. Dirung kas sampai dhewe mari. Oh, iya hadir enggak? Nggih. Aku tak nambah gasik ya. Ya rek. Wis rampung Asya. Wes, ikat resik-resik sian. Mari ngono bali. Ya apa kok mau? Ya ngono iku, genakno sampah sing mare mampet. Ya padha ae, aku yang ngono banyu. Iki lho ngombe karo sini. Loh, kono kene yang Iyalah, aku habis mari kabeh yang. kowe capek yang kok lesu ngono. Capek aku. Ya wis istirahat sik nak kene. Loh, iku lah Mbak Rea karo Mas Bagas sih. Kok yang-yangan? Wah, kok anyar iki. Gas. Kono ya. Nai, tenan sik Nai. Nopo, Mas? Tenan di Nai. Kadenge ngeteraken iki, nggo Bapak. Lek ben rampung lini ya. Loh, Nduk, kok dengaran mrene? Ndek Pak, dikangen ibu ngeteraken iki nggo sampean. Dadan, iki lho nggo sampean pisan. Wah, enak iki pas banget Mas lagi luwe, Dek. Waduh lek sampean iki iso ae. Wis ae bali Mbak Nang. Ampun Pak, saya bali monggo. Iya, Nduk. Monggo Kang. Bali sik, Mas Jam. Yo. Iya, sawahe iki wis wis oleh 3 wulan. Ayo Haji. Nai, tenan sik ta? Wis Mbak Nang, aku tak bali sik ae. Lah, ya wis lek ngono. Hati ya. Wis Mbak Nang ya. Mas, monggo. Nggih. Kene Nai lungguh. Nek ngene aku tak ngalih. Nek ngene aku tak ngalih. Sengak. Kon dhewe Nai. Ngirim bapak Mas. Lah gawe aku endi Nai? Guyon. Kowe cek manis sih Nai. Walah, biasa. Menurutmu berapa lama lagi kau kan mencintaiku? Menurutmu apa yang bisa terjadi dalam hidup? Bukan apa hanya bersiap tak ada yang tahu. Aku takut tak pernah ada yang lama menungguku sejak dulu. Yang terjadi sebelumnya
Bapak, aku mengeter kayak iki buku di Mas Jagat. Pak Edi wis balik ket mau. Jarine sih katen yang baladasa. Kene wis mung tak keknoi. Walah, ya wis. Sar, gue balik kapan? Ayo balik bareng. Ayo, Sar. Kulo Sar, balik karo Dira. Naya beneng kene karo aku. Kene ayu. Gak, kam datang ki mesti kok wis tak bali ae aku, Kang. Lho, ya aja ngono to. Separo emben kowe iso tarapi nae. Awak dhewe iki kayak banyu ro minyak, ra iso bersatu. Lho, ya iso to lek dicampur karo sabun. Wis, ayo bali naik. Sar, ayo melok ora. Oh iya melok aku. Tak delok-delok awakmu ndelok Mas Bagas to, awakmu seneng ya? Apa sih, Ndak? Ora yo. Wis aja ambek Mas Bagas. Masku lho wis suwe ngenteni sampean lho, Mbak Nay. Ya iku lho nduk dadang wis suwe ngenteni. Wah. Enggak ibu itu. Ojo kupu-kupu seneng sih, kuwi wong asing nae. Nah bener iku omongane dirawat dine kan awak mbek dhek ora jodoh ya Kak. Hahaha. Lah ambek Masku pasti jodoh, Mbak Nay. Wis gak malah nyotokno jodine wong, jodoh kuwi apa jane sing kuwasa. Ya mbuh iki arek loro. Wis kokot. Habis mari. Sampai piye nggih, Bu? Nggih. Sampai sik nang. Iya. Aku pamit yo. Kate delok arek KKN takon banyu sawah wingi lali. Wis diisi apa urung? Nggih, Pak. Iku lho sampean betakaken lawuh pun kula sarep teng meja ben mangan bareng. Wala iki tak Bu rantange. Nggih, Pak. Ya wis tak pamit ya, Bu. Assalamualaikum. Salam. Dok, kene rawan Ibu. Nggih, Bu. Bu. Apa, Nduk? Nek seneng uwangi piye nggih, Bu? Lho, kan wis seneng dadang, Po. Mboten kok, Bu. Ibu niki kan dokter terus. Walah, apa sing arek KKN kuwi to? Nduk, nek seneng arek ki wajar. Pokok ojo sampe kejeron. Mengko kelaran, Nduk. Nggih, Bu. Kula ngantos. Kaget aku, Mas. Sibuk ta, Nay? Ora. Napa to? Yo gak saking ra oleh ta. Oleh. Ono masalah ta? Kok nesu ae? Mboten. Tak dengaran Mas Bagas ngampiri aku. Iya, Mas gabut lagi ora pengen kumpul. Mas, Mbak, balik sik ya. Ayo. Oh iya, hati-hati. Loh, Dir, awakmu apa gak curiga ambek Naya karo Mas Bagas? Yo gak sih, tapi nek dipikir-pikir sih iya. Lah ya tambah suwe Naya tambah nyedaki Mas Bagas. Hano wis ndah, wong yo padha-padha ora duwe kendaan. Loh, awakmu gak ero ta lek Mas Bagas kuwi pacaran ndak Raya sing tae lho. Iya kan dah, cari sapa awakmu? Iya, aku urip dhewe pas awak dhewe bali teko sawah. Mbak Rea karo Mas Bagas iku yang-yangan. Wah, nyambak Ria weru, naya bahaya iki. Wis aja ditegur. Om iki sebenarnya seneng tak karo Naya. Kok aku mau ketok awakmu guyon-guyon ro dhek. Ya apa ya? Sebenarnya aku penasaran nang dhek. Dhek ku kalem, nyabar, ning wong tuane ku ora memel. Nurut ngono. Ojo seneng gawe dina arep itu, Guys. Ini Korea. Ojo tadi arek kabeh. Pak kamu gagat. Ojo terlalu kuno. Wong Soekarno bojone songo.
Bahkan saiki akeh artis sing bojone lebih teko siji. Aku pengen rabi pitu. Ya kono golek bojo sing gelem dirabi pitu. Sing karen akeh. Hahaha. Iso-iso ae. Bengi-bengi cangkruk ning jauh iki seger ya. Ya jelas seger no. Kene belum gosek yang. Aduh, kumat. Oh, apa iku nan? Yo jajan gue cemilan panganan. Wih, enak iki. Kinane nggo jajan. Masa kamu gak nggo apa-apa, Mi? Kowe nyawa dhewe sing tuku. Ya kan ya? Ora wong aku tok sing tuku. Wah, awakmu iki. Guyon. Pak, Bu, kula kali lari-lari KKN sampun nemukaken solusine damel masyarakat mriki. Sabine tuyone sampun lancar. Lepene sampun diresiki. Mbak Rea, kenapa ndak? Sejane aku teh ngomong tentang Mas Bagas. Lah napa karo Bagas? Nah ya tak kepala desa lho, kaya itu kan karo Mas Bagas. Aku iki sing ndelok ndak. Ya aku kegiatan iki nyalon-nyalon desa iki. Kalau lho kok ngomongnya. Dah. Dadi arek iki belajar positive thinking. Ojo seneng manasi wong. Mengko marai dadi masalah ndah. Ya wis lah, Mbak. Loh, Apa ndang ale? wis gak apa-apa, gak usah dibahas. Iku lho menan deloken. Bagas mulai mau ndeloki Naya tok. Apa bener ya sing diomong Indah? Loh, iya ya Re. Padahal ndek kene awakmu. Apa bener ya sing diomong Indah? Minggu-minggu perayaan ngene enake mlaku-mlaku nah ya. Iya, Mas. Iki kan ya mlaku-mlaku, Mas. Ya mlaku-mlaku negeri sawah. Gak apa-apa, sing penting kan mlakune ambek kowe nae. Alah, apa ae, Mas? Duh, iku lak Naya karo Mas Bagas ya. Wah, aku di foto iki nggo bukti nang Mbak Rea. Mbak Rea, Mbak Rea. Iki lho Mbak, deloken aku mau ketok arek loro mlaku bareng. Kurang ajar. Naya tambah karuan tingkae. Sabar Mbak, Naya ancen ganjen areke. Wis Mbak, ya aku tak bali. Iya ndak suwun ya. Nggih. Teko ndi Bagas? Omongmu ngono ya? Aku takon kowe teko ndi? Liyane istirahat nang omah kok awakmu mlaku mek wedokan liya, ancen ora mikirke aku. Kowe aja salah paham. Salah pahamnya apa? Aku sing ngomong ning aku ki kuwi cedhek karo Naya, bendina mlaku guyonan bareng. Sepurane to yang. Naya sing ngejak aku metu. Aslinya aku ora gelem. Kowe ki ancen senengane dulinan atine cah wedok. Ono apa ya, Mbak, Mas? Kon pisan wis ora nek gendaan ya sik gatel ae. Apa ora ana cah lanang sing seneng kon sampe gendaan arek mbok kon ngeter-ngeterke? Lho, apa Mbak Re? Aku ora ngerti. Wis aja rame isi nduru wong. Wes, ono apa iki? Hei, gas, ojo gawe ono ndek kene. Awak dhewe iki gur pendatang.
Apa maning sing mbok tukari anake kepala desa? Apa gak wedi diusir? Mentang-mentang anak kepala desa koyo saenake dhewe. Wis tare, nek dikandani ku meneng, aja bantahe.